Alhamdulillah. Pak Cotop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulono to Mas Jo. Sinjan-sinjan kanggo rada nyedak ngulon. Kalau Pak Cotop mabuk lho. Iya, benar. Nah, Bapak ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo Klitik. Percone gentek riyen nggih, Mas. Oh nggih. Tah isih. Ndak koyo ndakel ning tengah jalur gasa mungkin. Koyo ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sing Pak. Kok sing rada akeh. Wau, Pak. Lah saya gede to. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, pun telas Pak niki. mulane kula paling gedhe karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngapa to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane dan po wong mercon ditunggoni mbledhok sing cengele sing nyumet kuwi po. Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jo. Mosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkel Ponorogo Mas Murid. Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondhaki yo mek Mas Marsudi karo Mas Murid. Terus lambene kisinan ngono kuwi. Katamu. Kowe yang kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane Pak Tono tenan kowe kok iso. Lek meru kuwi ora apa-apa lek Ora ngono kok ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Atur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Ya, betul lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budheku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti kok kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi macake nyuli, Mbok. Nggih. Ngeten mon wedine mbleset aku. Dalu niki kula Lah ya sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih, leres-leres. Heeh. Kula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados senane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Mboten paduke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andum katresnan nyanipun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe enak dindung karo keluargane lan tangga teparone insyaallah piyayi yang seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki siji mantenan loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu Ngresmekne omah anyar niki lho. omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah kok ge kadune manten to Mas. Ha niku omah suwung. Lho niki to Pak. Ah muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan Oh panggenan. nggih. Nggih, mula Mas Jo Kluthuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu Sinten Bu Eli beliaunya lak wonten Singapura to Mas. Inggih ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli Nggih. garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Yayi Pengkel Ponorogo sedayanipun. Allahumma Amin. mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad itu lapate lak kepenak Muhammad. Nggih. Anak kula sing nomor 2 kok jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger
Yasin lho. Lho kok kabeh kok membawakan agama Islam. Ning lapat kepenak nggo tajwid anakmu yo mbok jenenge. Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Anake kluthuk kuwi. Iya, kula bapake kaya jenglot ngoten niku. Lho, aku sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot yo ben seneng ngono. Loh, iya lho, sing ngomong kudu aku. Sapa sih? Lah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Iki lho omong ora kok. Dalang yo kleru jenenge wong yo kleru. Apa yo dagelan ki cangkem ra entuk kesel, Pak? Mangsamu dagelan kesel e cangkem mangsa. Balik kesel bakal budal kowe. Ha piye wis lunas e. Ane ra lunas. Saya terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok sakit. Dados ngeten anu, nun sewu Mas Budi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecek ning Singapura, Mas. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Pasudi. Lah kuwi kok entek-entek Ora aneh kok kok. tegese Singapura ora Singapura ku ora. Singapura ki nggon luar negeri. Iya, iya. Manca negara ngono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. nyatanipun para Sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking piyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika lho, griya nika lho. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang toke teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sindoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluh. Wong gawe dudohe. Ora apa kok kudu diseluput. Aturke panuwun Mas Marsudi. Panuwun Mas Masudi. Nggih, Mas Mugi-mugi Tutuk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun? Niki nak Sik bos sik. Gak enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampe iki ngono nyaput kok ngene. Ben rono didom. Mangsane, ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik yo melu iki. kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono, Terus sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja. Iki lho wadem ini yang ini gampang masuk angin. Kok iso anu sik kene dindom Nduk, sampean rono Nduk. Ben kene nggih sawang-sawangan ayo kono. Wong ning ngusul wae kok iso. Bener Rono. Nah, ayo tiga rono, ben kepenak Mas Masuki. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Nika lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo betak-betak nih, Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Sebelah pira? Enek sinden Mas Marsudi siji ra kek panggung. Sinten, Mas? Wih, klambi abang iki. Ambang mripatmu. Iki dulure kok Singapura. Sapa kuwi? Iki, lho iya. Iya no. Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura iki kathah kok, Mas. Ini Mas. Jadi ngeten iki lho, Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli kuwi anggone nanggung silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki yo oke ra umum. Heeh. Nyenengke to. Tapi nyunak perso kena seneng apa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya sinden diobrak. Wis Spanyol. Oh, ini, ayo mikir sini. Hani kan ngandi kuwi. Iki jadi sinden gawan oke iki ape minggat iki gitu. Lah teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri lho, beautiful. Ngono. Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti ya iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Mas Mar. Alhamdulillah, lah ngeten lho. Nah, aku yo mesake. Iki sing delok ki yo melu seneng kok iso. wis. Nah, wis, Wis. Papa. Ono jiro lupat monem. Waduh, Gadil. kono 6 kene Cita-cita. papat. Tak bisa. Gadil. Rono. Udah rono. Ini. Mau to. Oh, sigen. Genah liyane seragam ra seragam dhewe.
anu Purba. Ini kok gludang ini. Oh iya bener. Delok setan. Iki pas ini. Nah, lho, lah ke pojoke lak yo ora kepenak to. Lah ke lak yo pas. Anu borono yo. Ora penak. Iki yo ora paham iki kok. Kosong iki lho, ombokono lho. Kok malah bukan rene iki lho. Ombok ini ketutup musik wis cukup, kono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Kono ae mau, Nduk. Tanggi sawang-sawangan gini lho. Nang ndi nang kono ae lho, dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngono nek kono ki lak papat yo kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku mbok kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake gludang kono kuwi kudune ning kono. Nang kono. Yo. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik kono maneh. Matamu gak delok. Riwi, riwi lho aku. Heh? Ayo. Ngene. Iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh komono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkara ning ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho ndi. Sing apik ning lapangan kono. Jaja to. Wis Yo, kene iso. Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Walah, tiba iya iki lho. Nang ndi aku nang kono? Yo ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok malah dedeki. Ya apa? Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Udah. Kono ya. Nang ndi? Kalah. Kowe rene terus rono. Kono. Tiga. Rono. Rene ambek Rono. Wis manut to. Nah, Bah. rono. Sing gede kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalah. Kena mbon. Jangan to mbon ditata kuwi. Wis iki sinden bakal kopi wis ya. wis ya adil kene ya. Pinten ana ate ngongkon mindah Eh, ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong pring, kowe pindah rono ring. Pindah rono. Gok ren mbok guru kan rene. Apa? Iku mbok gok ren diperkosa sak penebane. Angsa Manten, Mas. Ngeten-ngeten jane itu betul. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penjemput Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli lho? Ah, mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuda. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wow. nggih. Saya bisa menekankan dan iki pitutur, Mas. Pinuturi kanggo teman kekarone. Ya. Yen iso, Rungokno, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok sakit, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya, Mas. Lho kene. Ki nun sewu, mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau geger atau tukaran. Mboten tahu. Sebabnya, Mas. Mergo aku dikira bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Oh. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dan ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai motto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi kok bahasane Inggris? Sesuk ki mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, baby wave barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesuk Tegas. alon lho. Happy wave Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wave, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu,
insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apa? Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Ya. Alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Iya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Makanya bakso menika walah pedale kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wave. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But look from in the heart. Apa Kowe ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ape. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Mulane wong ki aja delok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh mengo duwe. matane wis ganggu panganan bae kok. Ya arek kene ndagel ambune tik selenting ya. Anu we Mas, Mas aku anu ya aku gak ngekecap. salah contohi kok iso. Kecap urangi urusan sing ladeni kok iso. Ngono. Iya. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso niku. Paling ora fokus. Aku main ora fokus ya Mas ngene iki. Iki paling yo. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarune Mas. Kene nyilik tok sik. Iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik. Iki tenan serius Mas. Lho. Dadi ora kok tutur-tutur ming pitu wae ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahe. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang jumlorot kuwi ya sasmita kanggo wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak ki bakti, tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengi wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengi anak, ning urung mesti anak iso nyenengi wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengi anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengi wong tuwa siji. oke nih ya sik ana sing bab. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya Iya. ngene. Wah, sabarane apik Lho ya. ki lho, Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Baksone gawe pentol. Pentol. Ah. Pentol. Ayo. Omong wae. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Penting iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong Ora lanang. banjine banjiladan. Iya. Penki penting. Penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah ya. iso neh. Hubungan silaturahmi iki penting. Hablu minanas hablu minallah. Loh bocah iki jan omongane kok tastes. Ketok nek luwe tenan iki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir di rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Kuning. Mine rupane kuning. Ku mereka saka tembung kumpul. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ndi kudu serawung. Metu wong loro, dolan wong loro, maem wong loro, adus wong dewe-dewe. lah kok ora loro Lho, lek konsep ki loko lebot. Cakepipun bakso menika dipun paringi sledri. Lha iki ana sledrine. Iya, kuwi cacah ya paham Sledri.
Iki nggih gawan manten Iya, iya, iso iya. kena kanggo penguat. Sledri menika sak tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung, dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Oh, ya ngono. Sledri. Heeh, sledri ana werdine. Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika bil alamna innaka hamidum majid. Paribasane manembang marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul. Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentha tahu mie lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Iya. Ora enek. Brambang enek Ora enek lho, ora enek lho. bakso ora enek brambange kowe. Bram menika sak tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Iya. Betul lho? Bang, Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. ah iya bener lho. Bakso ana duduhe iso duduh. Duh menika sabut duduk menika kita wis gak panas blas duduk. Duduh tak panas iki. Duh menika sak tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Iya, iya. Lho kene Bos. Nggih. Dadi wong ki ora betak-betakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh, Gusti. Kok dari diparingi. Wah, sik enek adae jenenge mangkok. Ya apik wis untuk ya. Sik lho mangkok. Mas, mesti to. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Mangkok. Nggih to, Mas? Nggih, adae kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengan. Sendok. Sendok nyung matamu ya. Ana suwi. Wongso kowe tekokno. Aku bukan mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Kula kersanipun jangkep, Mas. Biar afdol. Nggih. Ini mungkin kalau tak guyon kali si sinten Nduk Proban. Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning jen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Lutik ya. Proborini karo Mas Lutu kono coba. Ini Mas apa nih Mas? Oh didom ta nggih. Nggih no, didum no, coba. Tuduk wis sempek kae. Mengkono sing nom ana sing tuwa. Mas Masuki Inggih, dalem. rupa nggawa rega. Nggawa rega. Nek ngeten iki kaya kula kalih si Prigel niki Aha. cara Mas ngeten Mas sing super. Oh jelas nek kaya ngono kuwi. Probon Pokoke 24 karat. ah iki Probon niku Mas nomor 1. Heeh. Ah nek nika Mas sepuan. Teng pasar pon pojokan ngarep BRI. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Mas ya delok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike kan. Iya. Ning aja sia-sia iki Masmu ya. Iki sapa? Iki masih raen-raene sampean percaya aku ganteng. Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangir. Matane ya blalak-blalak, cangkeme sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan.
Wah, ngenyek kae. Mosok bojo cangkem-cangkem. Iya saking tresno. Ane Mas Tuti. ning lak ora sehati tok. Kaya wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa lho kepiye? Lho bojoku iki mandi lumpur iki sedina. Wong iki turunan kebo ya. Lho, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku ki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Ki malah ngedeni ya. Bojomu Lah ora ngomong. Ya, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik. Alpak iki gedine sepiro? Alpak iki gedine sepiro? Alpak gedine sepiro? Ya gede ya pena ditumpaki. Ngalor kidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Lho, Sing dibanggane apa? Lah kaya awake dhewe ya Mas ya. nek Pak Alphard ki mlebu depet paling ora pantes. Pantes. Depet sing bintang 5 pantes. Mane pantes. paling gak nut apa ke Spaghetti ya Mas ya. Puyuh he. Puyuh he. Cocok. Cocok Mas. Cocok awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamere. Bojo ki bendina ngombele bintang 7. Puyuh Mas puyuh. Kok puyuh? Gue ngempet bojomu. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho, takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Jadi wirawi. Wiri. Oh. aku kaget tak kira ki meneh bintang tamu dagelan neh. Lah kok ngono? Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Tarsidi iki nek pomo ngejak Mas Siti sapa? Pak Sento lho. Mas Siti Mas, ya ampun. Ini timbang lali sing katane melu Masdi ngene. Coba deh. Peloknya sak pira, Mas? Pelok, Mas, pelok. Bojo men apane? Ya, sayang. Enak ya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu bojomu kok. Tuh, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase barang gedhi. Lah ora kaya katen bat to kuwi. Ayo, Nduk. Lho, bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah, bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki diluk dadi kembang amben. Mas. Aja kaya ngono. Memang. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa? Ngono. Lah iso iki kayak kembang api nduk kene, Nduk. Dadi pengen debus. Pangkur ya, Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas. oh nggih monggo. Iki aku duit karo Mbak Proba ya. Kenyek. Pean duit karo bojone sampean aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung sagok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya, Nduk ya. Ora usah langsung. Coba. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngetai aku terus ngetai goni. Cek, Nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ono apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya garda wong kowe iki kaya gapura. Lho ya garda kuwi kok. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Devita. Mas, Mbak Devita. Mbak Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita kelawan Mas Yoga. Ngono, Mbak Putri sopo? Mbak Devita Putri. Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. Ora ngerti arek. Tak terima TNI enak apane? Iki lho, biyen AL. Apa? Apa kuwi? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku iki. Oh, lambemu. Selamat bahagia terus ya, Nduk. Kang Mas Yoga Ojo kalah. dan juga Mbak Yu Putri. Bojomu apik suarane tak. Sama gak? Miskin ndak ruwokke. Ojo ngisi-ngisini. Suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni Mas.
Sunyah. Sunyah iki digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Oh, iya. Oke. Wah, lah kok irungmu gudi men sing. Kuali. Waduh, iya sari. Oh irung kok kaya ngono. Sirah bentuk ngene ya. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoke matese saka Mas Marsudi. Red Rono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Kutuk. Lemen. Kowe ngene piye? Ya tapi kok Kowe ngapa iki? Lho, nek red sakmene batese Mas Marsudi. Ya. Red rene iki kekuasaane Pak Kliti karo Bu Kliti. Kliti. Oke. Red Rono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Ayo. Ring. Tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku bulu kutuk kaya kutuk bemu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blu kutuk. Kon kenceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase. Ora njur angka kepenak. Menempuh Wah, apik suaranya. hidup yang baru. Loh. Dok, Kedian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngisor lampu pasti setru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong yo. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku- dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Aku wingi tak tumbasi limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Suwis Kan iki. Suwis apa turu ning ilo-ilo Suwis ya. Mas. Kok ngaman mesti mangan soto ning ilo-ilo lho Suwis. Iya sate, iya wis sate kopoke ya. Panggilane sayang elek. Sayang. Aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B iki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, Oh, itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, no. Terus terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ini ki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni arek soglok kupingmu. Mas Kluthuk. Diajeng. Sampeyan lak yo tresno karo aku to. Ini ora. Tak kepruk yo. Ibu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho bandani sampean. Oh, bener dia kowe. Tapi bapak Ya kan tresno aku tanpa upama lho, Mas. Untung malah biru. Aku semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis Lah melu-melu lho, Mas. Melu-melu urusane awake dhewe ngono kuwi. awake dhewe goncalan iki lho. Malah kaya pasangan munyuk gandulan. Apa to? Iya. Berlimpah berkah selalu. Nano, ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri Putra putri si yang Andi lu. Kowe kok tak suwek tontongmu lho kok iso. Putra putri putraku si Andi lu. Terus wae iki tanmu iki.
putra putri yang monggo langsung dados gending tablase anu wae ning ndi aja nganti diculke tetep digondeli wae Oke. Wis enak kene karo kono lah nah nah Nyai apa to? jangan kali libur kan ya janjine orang tenanan jebule riwi akan dikrojokan Yo. Tak suwun marang sliramu aja dadi runtine atimu iwak cucut pikir radune aja kuwate manuk egat boy ana kata manganira endang tak muda aja pikir aja
matur bing panuwun. Pak Di matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini dan terima luar kasih. biasa Mas, ini. kesanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri. Iya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari ini. Inggih. Saya tulis sekedap nggih. Monggo, nggih. Ya, gini. Monggo Mas. Sini. Ayo. Please welcome to sit. Oke. Japadang nelongso jaman rekoso urip pakerane kudune ralusan ulang tonton batang yen tonton jadi teman ayo rek maku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan ayo tak sapa gelem melu aku malam itu golek kenalan kan ya ayo Wes kingko, Jo. Wes Jo. Tuh. yes Wes bejo tenan kingko. good Ini bos, ini suatu kita. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. ini orang Spanyol ini masa Spanyol wireng ini begitu Malah di situ kok Kamboja gitu malah. siap yes thank you Sudah Pak. Pak De Pak kita ini susah ya oke siap moga lagi nah oke oh gitu siap thank you very much yes Loh, sekedap. Saya ingin bertanyakan. oke enggak apa-apa sini aja enggak apa-apa bentar aja Bentar. nah. Oke, ya oke siap. Nah, bagaimana ya? Sekedap. Oke, yes. Loh, yes. Dulu sini sebentar. Saya ingin bertanya sini, bentar. Ini kita lebih. Jadi itu, saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya ada Ya, dari luar negeri. Iya. Sini. Jadi wong luare seneng karo budayanya. Alhamdulillah. Saking Singapura ugi rawuh. And the speak and the Java? No. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanyol. Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol, yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. Oh, Yos. Yes. Kanto. Ngawur kanto blatik sapi semoroto iso. Waduh. Iso. Piye ya nek kok Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo ngarani bocah iki sopo? Kakake sapa to? Lah. Kakake sapa? Brother. Sister. Basa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Teko anak. Ini putranya ya? Putranya? Anaknya Mr. Yos. Ya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah. Baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru? Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Oh, nyampe minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke. Thank you very much. Terima kasih banyak. Sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Kono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Wayang? What do you like? Okay. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit.
Malah lho kowe. Ayo ngisi-ngisi to. Wong ya iki sebagai warga Indonesia wong Jawa. Aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buri wis omongan kok tak tinggali. Ngisi-ngisi ngene iki. Tak tinggali. 200 saya. Kalah no, thank you. Thank you. Miss Ross. Yes. Thank you. Andrew Senden. Nah, Yes. Senden. Enggak apa. Oke, Andrew Senden. Oke, yes, very good. Andrew Senden. Besok sindene bego ning Spanyol di campuran spaghetti ya. Sesok kira-kira apa Ya, terima kasih banyak. Thank you. Semoga berkah barokah. Thank you, Mr. Yos. Ya, thank you. Terima kasih, Mas. Ya. Sesuk amono rencanane iki Imos oleh Kurang. oleh bisian ke Mr. Ross. Ya. Rencana Ya, terima kasih. Karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Probor ini arep bulan bulan April. Nggih. Arep dari Spanyol. Alhamdulillah. Iya apa, Mas? Di luar Banteng. Sama yo beda iso. Thank you. Thank you, Mr. Ross. Terima kasih. Sak jok kritik. Siap. Nggih, sak jok tutup. Ya, terima kasih besar. Bos, Coba. Niki enten bintang tamu. Siap. Si ono Mas Isih kekuatannya dalam multi talentnya luar biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya kan Mas. Legit dari kota Sragen. Alhamdulillah. Wah, luar biasa. Oke. Ya. Ya coba. Endo. Spotnya Mas. Yo, oke. Sepotan dulu. Sip. Oke. Sip. Alhamdulillah. Dok, Nggih. Jas. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, mantap. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinjan ya iki. Alhamdulillah. Ya. Nduk tak taken, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih lho. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, pinter golek duit. Lah iki buke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah nggih. Bayarane wis. Oh, nggih. bayar VIP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Bapak yo lanang Oh, lah iya. Oh, anak ayo galak jadi. Galak. Om pelek. Lah iya yo masuk ki bapak ki lak yo sik tetep. Bapak yo lanang. Lah iya yo. Lah iya bener. Sik, tak tekon ando. Bapak kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, Oh, lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. tentu, Dok. Ayo, jajal. Iya. Bapak kerjane Pak En apa? Ibu saya. eh? Anu, pengacara. Kok aku? Oh, advokat. Iya. Oke. Ibu saya kue rareti ya maksudnya apa kue? Pengacara Pengacara. kue rareti piye wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga. hukum. Pembantu hukum. Terus ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, salon. Apik. Dadi iki duwe penari. perias manten, bapaknya pengacara, ku nek umpama wong golek perias an bayar, bapaknya sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oh, nggih. Ono. Wi Pak, tak jelas apa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Iya. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Pak Lek ngono lho. Anu lek. Nah, ngono. Lek gundulmu. Hei, Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak iki. Om. Alah rupamu jeding ngono kok dadak Om. Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Lah karo wae. Bahae. Lah. Tak karepmu sapa? Ayo lek ae anu. Ya. enak Lek Lek. sampean ini ndek bengi ora turu apa lek? Loh, Lah ngopo to? Tempatmu ireng gini ireng banget ngono lho. ini ndek pancen Om iki
turunan panda. Oh. Ya pindahan kan lho kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake dijogo Fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene ngomong apa nek nembang? Syukur ngene bocah ya. Maksudnya lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 sandi tangga iki ketoke. Galake rami Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Rawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya mau itu. Balak uramu kok iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah biayi pingkol Iya, iya. to. Nggih. Seneng aku ya. Lembang apa? Ada bunga iki. An kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan, paring ana tinggalan. Heeh. Nah, senduk legit asli saking kalawipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Teko kene mau pilang jam. Ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo swara, Nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jar iki nembang, Nduk. Tapi ta, Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok to, Nduk? Gak percaya. Nduk, iso Mutere gak mutere piye, Nduk? Mutere gak apa coba coba. Oke. Kecek sik lek. bocah ana sok mikir. Gocak ana kuwi lho kon Kok gocak. kene ngerangkep aku ning iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, ringan Nduk. ora? Gawe ringan ora? Niki kita jakno. Oh, alah dadi stand Hati-hati. Iki ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki dulu kan nang apa ning omah tuh jane iki. Iki ning ngene talang. Ini talak, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, pasang. Lah ya. Heeh. Sego seba, sik nggih, Mbak. Sabar. Aku tidak banget. Iya. Oh, orang menit iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho, lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Mana, Nduk? Iya, Nduk. Yang mirsani mriko Kene mboten tak kawis. betake Om kene. Coba nah. Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, Silap. Ya. Siarno to. Siarno. Itu piye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah. Mlayu lho, Nduk. Tangan, Nduk. Jadi tau mel sirkus saiki yo. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, dene sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enak. kosong. Nah, lho, siji lho. Blek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Ya, Nduk. Pas. Oke, tontonan ini memang menghibur bagus. Rumpang sampe pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene, Nduk. Ini, Nduk. Cayu. Ini lho. Wah, apik. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Anggutan. Lek tangane Bayi nih. Kawit kecil nggih bayi nggih. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Terakhir kali ngajo. Sampeyan karen jajal lek. Teng? Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Tahu ngene kok kecethit sisa tanggapan kok boleh. Ini iki sing kiti sing ngendi sing glodok sing ngendi to? Kritik iki, guduk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah. Oke, iki lek kiti. Guduk. Oh, iki glodok. Iso guyu kowe. Iya. Loh, wani kowe.
Ani. Iki Om Kluduk. Iki kluduk. Iki Om Klitik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluduk sing awake guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki Ular kambang enek kok iso jeneman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes. Wah, nggih. Coba. Iki saya ajaran nggih. Oh, Nggih mboten napa-napa ta. Sampun. Iki ajaran agak dek wingi tenan iki. masa Nggih. ada perlu tak kacang? Ada piro? Oke, ke kamar ya. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau iki kok. Nyaline wis uji kok. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluasian sinawang sa selai hai Yuh, ya kemenya. harus dong namanya Mendes. Sing marai mundak 200 ngene iki lho. Ya, jare kok entah yo Mendes kok. Ngomong. Iya. Menasek nggih selak lali aku iki. Aku melu kowe kakek aturan. Ya ya tenan. Urang dhewe. Akarya sang seme seripat seripit tindake marake ayo kulo sing ati cinti ora balen jani Yuh. Wah, ngene mau pas. Iki jeneman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwari iki. Yo. dasar nggih Takarmu. dene iki lele njaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki njaluk iki Iki jane sindel apa gento iki jane. dendengan sak kabeh Kok dingah-dingah. dendengan bosane wong Jadi sakit nek iku kok koyo untuk ngono. ngrusui dicandak terus Tali gocine teuteng glosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. tewu tewu teng glosor Lara lho. tak tewu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe rotang-tentang. apa-apa ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginangi. iya no harus kemayu tau nggak sih Iki wah bane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Dadi kok kene iki mesti dalane. Ayo. serlenjar kuning nemu kiring Cepet mending. ya cepet tole iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono candak tali gocine. Kang tak bilat dasmu. Tak tewu tenan lho. Ha kluthuk ngrusui ae kok. Minda Pinda masih nang Ampun Kok kaya ya enek aturan. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. sik ta Iya iya. Tak karepmu. Aku kelingan anak. sik to lek Kewas yen ngandika luas jiwane yen ngalire kuwati mencokake sapa wae
bocah ki penguasaan panggung itu. Harus penguasaan panggung itu harus. Nah, ini apa lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ini mau jane mau pasti iki mau. Nanan. Aduh Allah. Nah, iki pasti kalau kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ngene. Masa mau klarapno apa kok? Mendes kenis Ganes nenis Ganas ganis Jamane ngelik ya teko. Pacaane tregel Tepuk tangan untuk adik kita. Tangan lagi. Luar biasa. Saat ini sampean nembang wis sampe, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah sini kadang-kadang kan saya umpuk menawa kan anu juga resik ngene ya. Kenang-kenangan ke Mas Marsudi katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyamar duit lho. Enggak katen mbajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean sik nyuntang ibu to. Lah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe? Enggak salah. Wes kelar piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, sampean wis duwe duit dhewe, berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ora usah ya. Lha teh ngono. Wega aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Ya kemayu to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas oh. Oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kowe aku ora kok kowe wong tadi. Dengar Iki sing bener sing endi ngono lho? Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho kok. Atake kok ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggo sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaur kok. Anakku Bangsane, makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa? Apa, Mas? Datang. Panjunan Sri Tanjung. Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampeyan. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampeyan ngapane naskah. Lah kok Roro Sri Tanjung ki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus penjahat badhe dados Rol. Lah kula ten mriki kok. Lah kok si dapat tuh? Ayo sampean kok. Cek dhewe Dadi apa? ayo nanti kita dapat. Aku iso. Ayo, kok dadi napa jajal sik? Ayo. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Iki tak jak ngetoprak tenan soalnya. Proborini. Oh ya wis, apa apa. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutup ban. Bojomu telu ya? Loh, iya. Ya. Probo, Terus? Andi Kusuma iki dadi Abdi, Heeh. terus apa jenenge iki? Prigel. Dadi Abdi. Ya oke, siap. Yo. Ya. Kentanganmu tuh. Ya, kentangane wis, Dang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung. Kaki ngene si Tanjung. Si Tanjung.
Ya, ketika Pak Tuk kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenal. Yo mengenaki disuwukke. Eman-eman lho. Loh, tok lagi suwuk. Eman-eman. Lah apa? Kadung aku adung cinta karo kentongane yo. Loh, kentongan nok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. kadang anak wedok piro Iya. edan gitu Bentuknya ya apik. Bisa. Ayo, perang. Lanjut. Jawab katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal mimpi pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sragilum? Kowe wite kalkun iki. Pas nangis. Wong wedok iki lek nangis yo. Masuk ora Saking beseseke dodo ngempet lho. bisa segadane lho wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok kaya pitik kalkun. Sinanjung Jawab katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sradikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sradikrama. Aku suwi kok wedi. Kok bojoku malah demit. Nangis sing enak lho ora. Aduh jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas. Si Tanjung. Ngendikane panjenengan cukup. Ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para brigadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenake ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Mbok saya ini langsung setruk. Setruk. Mboten Kang Mas. Tresna kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleri. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirangkun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhet garwa. Nanging njur nyoring kawibawanku ning kadipaten iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. Lah niki Ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kandha bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresna kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja grok ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Gini dak. ndak rewangi tumpaing ludiraku mbelani ning kadipaten. Ember. Nyapa musuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso. Bakal ember itu. Bakal ember ketoprak kok iso mbok aku bakal ember barang. Ayo. Tentangmu. Lho kurang. Si Tanjung. Bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki papan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya dadi Tanjung. Kepiye dadi?
menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresna kalian kula nanging kula tetep tresna kalian panjenengan ketikane panjenengan kula boten harus menawi kula gandeng kalian Kang Mas silakan dikira apa Sinaju ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora boten kowe tumindak sedeng apa ora piye Pecah dor. yo kene kowe ra gelem pondo bloko kowe tumindak sedeng apa ora kowe yo kene kowe Kamu gocek itu bablas ini. Asem. Iki sinyale pas afe. Dilanjut. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan meneh ndak takoni yo Tias. Kowe itu ndak sedeng ora. Dan kowe itu ndak sedeng ora. Piye? Yo kene. Ya cok. Yung ban. Yung ban. Mbane kayak bakal sempal pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kira-kira nganggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa boten dalam perjalanan Gusti Putri menika. Nanging kedaten Karo panjenengan Gusti Putri menika boten tidak senteng. Nanging menapa panjenengan tahu menika warna sakit terus kepala kula. Ayo, kowe kon doblok. Bendaramu tuh tidak sedeng ora? Boten Gusti Pak. Kowe aja kula. Kula boten kula menika matur blokon di mata panjenengan. Bendaramu tuh tidak sedeng ora? Boten. Tuh tidak sedeng. Boten. Bendaramu tidak sedeng. Boten Gusti Tuh Pak. tidak sedeng. Boten. Tuh tidak sedeng. Lara cok. Tuh tidak sedeng. Lakune iki ya. Ayo, Sri Tanjung. Yen nganti kowe guruh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gini, kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sandingomo. Ayo Sri Tanjung kondo kaki kowe. boten Kang Mas kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas silahkan dikelompok kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula gadhahi pitukas Kang Mas monggo panjenengan percaya kula sameneika nanging menawi lutira kula anggondo kula boten tumindak sedeng menawi lutira kula angin kula tumindak sedeng Kang Mas Piye? monggo panjenengan percaya Kowe kondo kepiye Sri Tanjung iki? menawi lutira kula anggondo arum kula boten tumindak sedeng Kang Mas Sri Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Nyek. Situ. Belok. Nah. Nyek. Sebar. Seswa budaya. Nah.
Sundaka. Putri Gajah. Si Tanjung. Kowe kondo yang lu digeram manggon warung ateges kowe lagi tidak setting. Sak banjure yang lu digeram manggon tamis ateges kowe tidak setting. Si Tanjung. Ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe. Sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet tim ripat oning papan kene. Waspadano si Tanjung, kowe luwih becik sumikir. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan kangge ganu. Gusti putri menika boten tidak setek. Apa wis gemek? Manuk gemak. Ora seriusan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Pak. Karo aku yen kondo dilane anggon tarum ateges ora tumindak setting. Mulai penyambet lempit atus monggo. Kula aturi mesani ludra menika anggon darem temenan. Gawake. Nggih. Si Tanjung bakal tak buktekke sak kabeh kandang Jajeng Sita. Kowe kondo yen diramu anggon tarum ateges kowe ora tumindak setting. Si Tanjung peluh wiwit saka dhuwur urung anggondo si Tanjung Lati mandap. coba peluh si Tanjung Sampun gondo teh. yo kene mudhun ora gontok Lati mandap malih cobi. betul Sampun, peluh sampun. si Tanjung peluh si Tanjung waduh si Tanjung kene kowe tumekaning pati Jajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku kan Gusti Patih. Tengah. oh cepet dirani karo aku si Tanjung anggon wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tidak sedek. Aku kaduk Sampai panjang jumeneng. Mulai mangka kata Gusti Putri menika mboten tidak sedek. Jajeng. Gusti Patih. Ayo dirukti Bukan utang betal utang bolos sarpun utang mati sarpati. Ya bener sama mati sakit dengan kula. Paco. Sok. Kok keri. Oi, teko karo aku. Asli. Kita enek sing ngomong makan gede ndase. Aduh. Wah, cetok. Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katran jumeneng sawetawis. Mosok mati ditanggapi campur sari. Coba to jan iki. Sekali. Kok mati tanggapi campur sari. Sekali ora enek to kuwi. Masa perayaannya campur sari? Kowe iki Enek wong mati ki bangga mergo ngilang jatah lho dadi. makin samu. Yuk, Hani Kusuma. Wis pati dah. Monggo. Ayo silang. Ho. Hani. Soy. Singkat. Asun. Soy. Monggo kami Bang Prigel. Bang Prigel monggo.
berdua. Berdua kali Mbak Prigel. Sepop. Dados. Ya. Oke. Dani karo Ndok Prigel. Nggih. Karek seneng-seneng. Niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Heeh. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nah, nyuwun gending serampat minggat